Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haulun wa la quwatun illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahil baqa'i rabbil alamin, syukran ala nawalih. Wassalatu wattaslimu ala sayyidina wa maulana Muhammadin imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wonten ngarsane para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, asatid, asatidzah, sepuh aji sepuh, sami'na wa ata'na ikraman wa ta'ziman lahum wa lahun. Langkung-langkung dumateng tiyang sepah kula lan panjenengan sedaya, nggih punika Ibu Wali Kota, Ibu Ita, Bapak Wakil Gubernur, Bapak Tat Yasin Maimun, ingkang kulan panjenengan wajib taat dumateng sedaya peraturan-peraturanipun. Kanca-kanca saking Jamiah Nahdlatul Ulama, khususipun Rais Suriah, pimpinan cabang Nahdlatul Ulama Kota Semarang, Simbah Kiai Haji Hanif Ismail, saking kanca tanfid inggih punika Simbah Kiai Anasom, ingkang senantiasa saya dampingi dalam berkhidmah di Jamiah Nahdlatul Ulama. Kanca-kanca NU, MWC NU Semarang Barat, langkung-langkung Rais Suriah inggih punika Simbah Kiai Muhdi Sulaiman, kanca tanfidiyah Simbah Kiai Muhammad Yasin, kanca-kanca muslimat sae saking PCNU, MWC utawi saking anak cabang, ranting lan anak ranting, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser, sahabat Fatayat, rekan-rekan Nita IPNU, IPPNU, ingkang mugi-mugi anggenipun nyantri dumateng Simbah Kiai Hasyim Asy'ari dipun takdir min yaumi hadza ngantos wargane Gusti Allah Ta'ala. Kanca-kanca Nurul Gholam, kanca-kanca ingkang ngaos kitab Matnul Hikam, lan sedaya ingkang hadir putra-putri ingkang mugi-mugi tansah angsar ridhanipun Gusti Allah Ta'ala. Awalan monggo sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken puja syukur wonten ngarsane Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun paring kathah nikmat dumateng kita sedanten. Salah satunya berupa nikmat kesempatan kita masih ditakdir oleh Allah berada di majelis yang insyaallah majelis ini penuh berkah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo nikmat ingkang ageng menika kita syukuri dengan cara ikrar bilisan, dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kalih wausan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Muga-muga tetep wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya termasuk tiyang ingkang angsal titel keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki saking Kanjeng Nabi nalika dipun tangleti sahabat Anas. Sahabat Anas matur dumateng Kanjeng Nabi, man alu Muhammad, sinten keluargane Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi kanthi lugas tegas dawuh, kullu taqiyin, keluargaku yaiku kabeh wong sing takwa. Nah khususipun niki acara halal bihalal mengke bak
badha kula panjenengan salam-salaman niku kula panjenengan gak ketang sak menit niku termasuk min muttaqin, berarti min ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi mboten jalur nasab, tapi niki diakui kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mboten dawuh mimbani Hasim mimbani Muthalib, mboten. Ali kullu taqiy, keluargaku yaiku wong-wong sing takwa. Padahal kabeh wong Islam wong takwa, tapi takwane levele piyambak. Awake dhewe niku umpama biasane maksiat ping 10 kok delalai dina iki maksiat ping 9 niku ya wis takwa ngelongi maksiat siji wis lumayan. Berarti ya keluargane Kanjeng Nabi walaupun tasih keluarga jauh ngoten, tapi wong keluargane Kanjeng Nabi tetep malati. Jenengan ngelokne kancane jenengan kualat, wong niki keluargane Kanjeng Nabi. Jenengan ngelokne sing niki nggih kualat, wong niki nggih keluargane Kanjeng Nabi. Ya. Muga-muga kanthi berkah sholawat lan salam kula panjenengan senantiasa diakui menjadi umat beliau mulai di alam dunia sampai besok ketika kita sudah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Pokoke wong niku lek keluargane Kanjeng Nabi niku ora bakal mlebu neraka. Kok sampai mlebu neraka niku mboten napa-napa, mergo syarate mlebu swarga niku ora oleh nggawa gondo basin. Mergo saking sayangi Gusti Allah, lek awake dhewe mati jek duwe kemaksiatan, awake dhewe ambune tasih basin, mergo Gusti Allah sayang, isone ambu basin mau ilang dilebokne neraka. Niku mboten mergo benci kali awake dhewe, mboten, ben iso mlebu swarga dilebokne neraka riyin, ben ambu basine ilang, lek wis ambune basin ilang dilebakne swargane Gusti Allah. Ingkang kaping 3 saderenge kula panjenengan deres sareng-sareng kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah kalian Matnul Hikam sareng-sareng hadiah suratil Fatihah lidza bi syafaati Rasulillah bi karamati auliillah, khususan ingkang nganggit kitab Ahli Sunnah wal Jamaah kalian Matnul Hikam usulihim wa furu'ihim wa silsilatihim wa sanadihim usulina furu'ina silsilatina sadatina wa ila jaman hadara fi hadzal majlis mubarak. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah halaman 27 baris ketiga dari atas. Innal hudallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala wus dawuh sapa as-saikhu wong kang dadi guru dalam konteks kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah ketika disebutkan guru berarti pengarang kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah salah satu Rais Am pengurus besar Jamiah Nahdlatul Ulama yaitu Simbah Kiai Haji Ali Maksum. Nah, acara yang luar biasa ini kenapa diisi dengan pembacaan kitab kuning yang sekarang sudah tidak kuning lagi, tapi jenenge tetap kitab kuning. Padahal niki kitabnya rupane pun mangka. Putih ora putih, coklat ora coklat. Niki ampun diremeh nih. Ngantos enten penelitian pendidikan yang paling luar biasa, pendidikan yang terbaik niku dipun miliki kalian negara Finlandia. Diselidiki, Finlandia mempunyai pendidikan yang luar biasa. Itu karena meniru pendidikan yang pendidikan ini metodenya
itu adalah dari Ki Hajar Dewantara. Padahal Ki Hajar Dewantara yang bernama asli Raden Mas Suwardi itu tidak mengenyam pendidikan formal atau akademis. Raden Suwardi pendidikannya yang ngaji kitab kuning. Yang pertama mengikuti pendidikan pada Simbah Kiai Jazuli Zainuddin di Prambanan, sedangkan tafsirnya di Kartasura. Nah niku nggih namung ngaji ngeten niki lho. Dicontoh sing nyontoh dados pendidikan nomor 1 sak dunia. Lah sedangkan kita yang ketempatan orang yang mempunyai metode yang luar biasa malah lari dari pendidikan terbaik. Kula panjenengan lek terus kitab kuning niku kadang isin. Ya mboten bakal pinter. Maka orang orientalis itu tahu kalau orang Indonesia khususnya orang Jawa kok senantiasa menggunakan kitab kuning menjadi acuan, maka negaranya akan kuat, agamanya akan kuat. Mereka ketakutan sehingga membuat propaganda siapa saja yang mengaji kitab kuning adalah orang-orang yang tidak berpendidikan. Kalau mau diadu orang yang acuannya adalah kitab kuning dengan orang yang berpendidikan akademis mboten kalah. Kalau suatu ketika di Jambi itu beda buku yang narasumbernya itu Asmanada, orang yang luar biasa menurut kebanyakan orang. Lah di situ ketika adu argumentasi, lah niki wong niku lek ngaji kitab kuning, lek mung mungsuh wong ngoten tok niku mesti keturon. Akhirnya kula ketileman. Lah wonten tileme kula nglindur. Lah akhirnya kanthi nglindure kula wau Asmanada meneng, akhirnya ingkang bedah buku narasumbere kula. Padahal ingkang damel buku Asmanada sing bedah buku narasumbere kula. Ditangleti, panjenengan riyen ambil dokternya di mana? Sarjanane pinten? Kula jawab S4, kula niku SD kelas 4. Nah, umumnya S2, S3 pas sarjana kula S4, SD kelas 4. Nah, mboten kula mboten sampai SMP, mboten SD. SD niku wis dipeksa. Dadi niku kula niku sangat rajin. Saulan mlebu ping 3. Nah, kula riyen lek kepingin mantuk niku edok-edok niku wetenge lara, akhirnya kula buang air besar wonten bangku niku kali guru mesti kengken mantuk, wis mantuk ae engko ngrusui nang niku. Ing dawuh warawa lan wis nyeritakake sapa As-Saikhoni Imam Bukhari lan Muslim wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud nyeritakake annahu ing setuhune Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku marra liwat sapa Gusti Nabi ala qabraini ing atase kubur loro. Faqala mongko tumuli dawuh sapa Gusti Nabi ing dawuh innahuma setuhune qabraini iku layu azabani yakti den siksa apa kubra ini, maksudnya orang yang di dalam kuburan. Wa ma yu'adzibani wa ma yu'adzabani lan ora den siksa apa kubra ini fi kabirin ing dalem dosa gedhe. Ai fi nadri nasi tegese ing dalem peningale manusa. Lah riwayat menceritakan bahwasannya junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suatu ketika lewat 2 kuburan yang di dalamnya 2 kuburan tersebut penghuninya disiksa oleh malaikat. Nah, menurut pandangan masyarakat bahwasanya orang tersebut tidak pernah melakukan dosa besar. Berarti siksaan yang dilakukan oleh para malaikat bukan disebabkan melakukan dosa besar, akan tapi hanya dosa kecil. Amma ahaduhuma anapun utawi salah suwijine kubra ini iku fakana mongko ana apa ahaduhuma iku yamsi lumaku sapa haduma bin namimati kelawan adu-adu.
Yang pertama, kenapa penghuni kubur tersebut yang dilewati oleh junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad SAW disiksa? Dikarenakan melakukan adu domba. Ini pun kata sangat. Dan ini yang melakukan orang-orang orientalis, seperti yang disebutkan oleh Rais Suriah Jamiah Nahdlatul Ulama tadi, bahwasanya kita harus percaya bahwasanya para habib yang di Indonesia min dzurriyyah Rasul. Padahal tidak usah seperti itu, semua percaya. Ini memang dihembuskan karena ketika antara ulama dan dzurriyyah Rasul sinergi, Indonesia tidak akan dapat ditembus oleh siapa dan apapun, dan agama Islam akan benar-benar menjalankan fungsinya secara sebenar-benarnya. Lah kadang yang tidak ada kemampuan dari golongan min dzurriyyah Rasul niku dipun adu domba. Oh, kowe luwe berhak nyekel agama Islam. Sing saka galangan kiai nggih dingotenaken. Niki terpancing. Padahal mboten enten wong NU niku wani karo dzurriyyah Rasul mboten enten. Bahkan saking nakzimaken wong NU niku karo wong Arab tok niku lho mboten wantun. Kula mboten angger omong, kawula niku duwe kanca kula niku anake kancane anak kula. Niku tasih kelas 1 SD. Lah suatu ketika namanya anak kecil ketika bermain-main pasti ada masalah, akhiripun gelut. Lah ingkang putrane rencang kula wau niku tatu kabeh mboten bales. Ditakoni, kowe kok ora bales to? Lah niku kan min dzurriyyah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo irunge mancung tok didarani Arab niku mboten wantun bales. Niku anake apa maneh bapake, apa maneh yang ada di naungan Jamiah Nahdlatul Ulama. Mboten mungkin lah. Sampai wong NU niku wonten koran Arab mawon niku mboten wantun gawe bungkus. Nulis Arab kan sepatu mboten wantun. Saking hormate karo Kanjeng Nabi yang berbangsa padahal jenengan lek ten Arab, wong Arab niku jenenge Abdul Majid ten sepatu bali nggih ditulisi Abdul Majid ngoten. Lek wong Indonesia khususnya wong Jawa khususnya wong NU ora bakal wani karo keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meniki lho. Sing nomor 1, penghuni kuburan yang dilewati oleh Nabi disiksa dikarenakan tukang adu domba. Wa amal akharu lan anapun utawi kang liya iku fakana mongko ana sapa akhir iku la yastatiru ora gawe aling-aling sapa akhir min baulihi saking nguyuwe akhir. Yang kedua disiksa dikarenakan ketika buang air kecil atau buang air besar tempatnya itu tidak ada satirnya, tidak ada tutupnya. Kalau untuk konteks Indonesia kita bingung kenapa seperti ini dibahas. Karena budaya Arab, wong Arab niku lek buang air niku sak geleme dhewe. Lek wong Indonesia mulai zaman rumiyin, walaupun dereng enten jamban, dereng enten WC, niku enten jumbleng nggih tetep disatiri. Ngertos nggih, Jek? Jumbleng nggih. Dadi ini lek blung, lah niku engko metu nyamuke. Pokoke lek ngising nang jumbleng aja ngrokok, mengke mbledos. Niku. Saniki lek ten WC nggih karo udut wong ora mbledos. Lek dhisik kok wani ngrokok, taruhane jumblenge niku mbledos. Lah ten Arab niku biasa lek jenengan enten wong dodok jubahe rada dingetene niku buang air besar utawa buang air kecil. Makane wong Arab iki diatur kados ngeten. Lah yang kedua orang yang disiksa adalah orang yang dikarenakan ketika buang air kecil atau buang air besar tidak membuat satir atau penutup. Lek ten Indonesia insyaallah sedanten wonten tutupe. Dan tempat yang dikhususkan untuk buang air kecil atau buang air besar itu yang menjadi budaya itu hanya di Indonesia.
Lek ten Arab niku lek ajeng buang air besar atau air kecil niku umpama sakniki nggawa triplek gawe tutup. Tapi tempatnya tidak ditentukan. Tapi kalau sekarang sudah ditentukan. Bahkan budaya Arab untuk urusan sholat itu malah niru budaya Indonesia. Lek ten kitab niku wong wedok niku kudu makmum ten mburi. Tapi sakniki niru-niru wong Indonesia. Ten Madinah, ten Masjid Nabawi sakniki mboten ten mburi, ten sebelah kiwa niku niru Indonesia. Mergo lek nang mburi mengki lek makmum masbuhe wong lanang niku kenek bokonge wong wedok. Engko lah sing aman berarti nang pinggir kidul utawa nang pinggir lor, tapi rodok mburi. Sumadaa mongko nuli nyuwun utawa njaluk sapa Gusti Nabi bi asibin kelawan pelepah kurma rotbin kang teles untuk konteks Indonesia karena sangat banyaknya tumbuh-tumbuhan termasuk di situ ada bunga, mawar, melati dan sebagainya. Maka di Indonesia digantikan mawar melati. Lek mriko kok sampai enten mawar utawa melati tumbuh eman digawe mboreh ten kuburan. Mriko sing umpami diketok mboten mati niku namung kurma. Nah niki pentingnya analog atau pentingnya kias atau menyamakan. Kalau untuk zaman Nabi Muhammad SAW ketika menghadapi ada penghuni kuburan disiksa, maka Rasul mengutus sahabat untuk mengambil pelepah daun kurma yang masih basah. Fasaqahu mongko nyigar sapa Gusti Nabi ing asibin isnaini kelawan loro. Faghorosa mongko mancepaki sapa Gusti Nabi ala hadza ing atase iki asibin wahidan ing papah kurma siji wa ala hadza lan ing atase iki akhir wahidan ing papah kurma kang siji. Nah, niku sigar dadi loro diencepne siji diencepne siji. Niku enten manfaate. Maka ketika kita berduka cita mengirimkan karangan bunga, jangan karangan bunga yang kering atau yang sifatnya imitasi. Kalau bisa yang masih basah atau memang itu bunga mawar atau melati atau apapun. Atau umpama di sini ada acara khataman, kita membawa air terus umpama air mineral dibuka, ini didoakan, itu sudah bisa dianalogkan dengan pelepah kurma yang masih basah. Nanti air tersebut kita siramkan ke kuburan. Ada manfaatnya? Ada. Niru siapa? Niru junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian sumakola mongko nuli ngendika sapa Gusti Nabi ing la'allahu menawa-menawa kelakuan iku yukhaffafu den ringanake sapa anhuma penghunine kubra ini malam yabis malam yaibasa ing dalem selagine durung garing apa isnaini. Nah, muga-muga dengan lantaran pelepah kurma yang masih basah ini siksa dari penghuni kubur ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selagi pelepah ini masih basah. Berarti budaya ziarah kubur dengan membawa bunga yang ditaburkan di pusara itu dianalogkan seperti yang dilakukan oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada yang berdalil bahwasanya itu bid'ah, niku mergo ora tau ngaji. Wong ora tau ngaji ya jarno. Lek iso dijak ngaji. Lek dijak ngaji wis ngrungokne urung sadar dijak eneh. Lek ping 3 wis ora kenek totoken. Nah niku. Notok niku ganjaran, ora notok sirai wong tapi notok setan sing ten sirai wong sing ngeyelan kala wow. Berarti pada titik kesimpulan apapun yang jadi perantara untuk kita
yang minta kepada Allah agar supaya ahli kubur kita, saudara kita, sahabat kita, tetangga kita, masyarakat kita, minal muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ketika kita mendoakan itu pasti sampai manfaatnya kepada orang yang telah meninggal, terutama kepada orang yang membacakan. Sing melo amin amin kados kala wau setelah dibacakan tahlil amin amin niku manfaat. Lek mboten percaya sampean buka kuburane sing jenengan kula panjenengan niku kirim doa. Niku pas kula panjenengan ngirim donga joget-joget. Joget-joget. Lek ten mriki roke Suriah kok joget nggih dilokne wong, tapi sok nang kuburan niku mesti joget-joget saking senenge. Lan joget-jogetan kuburan mboten dilarang. Nah, lek mboten percaya monggo sapa sing butekne mati sik engko tak kirim donga. Nah, niku mesti seneng. Muga-muga manfaat dunya ngantos akhirat. Sageta husnul khotimah. Al-Fatihah. Rahman-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Engkang Matnul Hikam halaman 55, engkang kitab enggal halaman 55. Al-hikmatu tasi'atu wa tis'una ba'dal mi'ati. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Al-hikmatu utawi hikmah at-tasi'atu kang kaping 9 watis unalan 90 ba'dal mi'ati ing dalem sakwise 100, yaitu kata mutiara yang nomor 199. Iku kamala yuhibbu dawuh kamala yuhibbu ingkang artosipun kamala yuhibbu kaya oleh ora demen sapa Gusti Allah al amala ing amal al mustaraka kang den sekutokake kadzalika hali kaya mangkono la yuhibbul amal al mustarak la yuhibbu ora demen sapa Allah al qalba ing ati al mustaraka kang den sekutokake. Al amalu utawi amal al mustaraku kang den sekutokake kula yak baluhu ora bakal nerima sapa Allah ing amal. Wal qalbu utawi ati al mustaraku kang den sekutokake iku la yukbilu ora bakal kersa madhep sapa Allah alaihi ing atase qalbu. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan ridho, tidak akan suka kepada hati yang mendua, kepada hati yang menyekutukan, sebagaimana Allah tidak ridho kepada amal yang disekutukan. Nah, itu contoh yang paling real niku kagem tiang-tiang kakung bojo-bojo sing ngerokok. Nah, niku wong ngerokok mareni ngerokok niku apik, tapi lek mareni ngerokok mergo wedi diploroki bojo, lah niku ora apik, mergo nyekutokake. Ora wedi karo Gusti Allah tapi wedi karo bojone. Tapi lek niati benten aku ora ngerokok mergo mesakne bojoku, jarene Gusti Allah wong lanang sing apik, wong sing mulyane bojo. Ora ngerokoke mergo sakne bojone, mergo lek bojone kena peluk niku sesek. Lah niku nggih siji, niku mboten nyekutokne. Lek ngerokoke ndelik-ndelik, mergo lek konangan bojone engko wedi. Lah niku elek. Mulane lek ana bojone ngerokok ganjarane gedhe. Tapi lek diketak bojone ya kudu meneng mawon. Nah niku paling pol mengke sampean titeni wong lek kulino diketak bojone
Kupluke niku biasane ukur 5 dadi ukur 4. Ndase tambah cilik. Nah, niku. Sampeyan delok sing dhuwur-dhuwur niku lek kupluke lodok niku sering diketak bojone. Nah, niku nggih. Jadi ini ojo sampai kula lan panjenengan melakukan apa saja itu mendua, yaitu bukan dikarenakan mencari ridho Allah, akan tapi dikarenakan hal yang lainnya. Kados kula lan panjenengan ngudi ilmu niku penting sangat. Akan tapi ketika kita mencari ilmu dengan tujuan agar kita pandai, nah, itu tidak benar. Padahal perintah Allah ketika kita mencari ilmu, niatnya satu menghilangkan kebodohan, terus yang paling utama niatnya mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika kita mendua bukan karena Allah, maka tidak mungkin Allah menerima amal perbuatan kita, karena hati kita masih mendua, masih bukan karena Allah. Prinsipnya hidup kita harus minallah lillahi wa ilaihi, yaitu kita yakin dari Allah ketika kita melakukan apapun harus karena Allah. Karena apa? Karena kita pasti kembali kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu tai hikmah al-mufiyatu kang nuhoni tamamal mi'ataini ing sampurnane 200. Kata mutiara dari Sayyidina Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari yang nomor 200 menurut pembukuan dari panjenenganipun Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti iku anwarun dawuh anwarun ila akhirih. Maknanipun anwarun ana kalane pira-pira nur udhina kang den izini apa anwar apa laha anwar fil wusuli ing dalem wusul wa anwarun lan ana kalane pira-pira nur udhina kang den izini apa laha anwar fit duhuli ing dalem mlebu. Nah, ada kalanya cahaya itu pengetahuan. Kalau istilah orang-orang yang berjalan menuju kepada Allah dinamakan adalah makrifat. Nah, makrifat itu hanya istilah dari orang-orang tasawuf. Kalau bahasa kekiniannya adalah pengetahuan kita tentang Tuhan. Otomatis ketika kita benar-benar kenal dengan Tuhan, kita tahu bahwasanya kita itu siapa. Kita adalah hamba Allah, tempatnya lemah, tempatnya tidak punya. Lah menawi kula panjenengan kok duwe tangga menurut pandangan umum tetangga kita, levelnya di bawah kita, terus kita masih merasa lebih unggul, berarti kita belum kenal Tuhan, belum kenal diri kita sendiri. Bahwasanya yang melebihi kita hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sering kita mengaku orang makrifat, kita alim, akan tapi masih memandang rendah kepada sesama, berarti kita belum benar-benar kenal dengan diri kita. Nah, maka dari itu tidak ada seorang walinya Allah itu membenci apapun yang berhubungan dengan Allah. Padahal di alam semesta ini tidak ada yang tidak ada hubungan dengan Allah. Kados wali agung nggih punika Simbah Kyai Abdurrahman Wahid niku kalih wong model apa karo apa wae niku tetep cinta, mergo sing didelok Gusti Allah. Oh iki makhluke Gusti Allah. Oh iki ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking makrifate, saking kenali karo Gusti Allah, berarti kenal dengan diri sendiri. Sampai Gus Dur niku lek karo wong non muslim sayang. Mergo apa? Niki ada potensi menjadi umat Nabi. Niki wong Kristen, wong Nasrani, wong Yahudi, lek wis maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah min ummati Sayyidina Muhammad. Umpami kula panjenengan tangkleten Kanjeng Nabi, jenengan remen
pundi umat panjenengan mati netepi non muslim kalian mati netepi Islam? Mesti Kanjeng Nabi jawab mati netepi iman Islam. Padahal wong agama apa ae lek jek urip iku jek ana potensi mlebu Islam. Lek jenengan pateni niku netepi mati suul khotimah. Niku gelakne Kanjeng Nabi. Wong lek gelakne Kanjeng Nabi mesti gelakne Gusti Allah. Tapi lek ana santri anyaran, ana wong sing gawe serban anyaran, lah lek ana wong sing ora agama Islam gedhinge setengah mati sampai lek ora ditunggoni dipaten. Niku gelakne Gusti Allah, mergo gelakne Kanjeng Nabi. Padahal masih ada potensi menjadi orang Islam otomatis min ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados saderengipun PBNU dipun asta kalian Simbah Yai Yahya zaman Simbah Kyai Agil Sirot niku nate dawuh sing koyoke guyon sing sampai dibuli niku nate dawuh wonten NU cabang Nasrani. Ya. Kula mbuktekne piyambak, kula ten ngisore Gunung Merapi perbatasan Magelang kalian Boyolali. Niku mbaiat banser sekitar 400 banser. Islam kabeh. Cuman KTP-ne tasih Kristen. Ngoten. Dadi niki berarti banser cabang Nasrani secara KTP, tapi sampun syahadat sedanten. Dadi nek kula tanggel iki sampai tasih apal lagu rohani dari umat Kristen, tapi faktanya Islam akan tapi secara administrasi tetap Kristen. Lah bolak-balik wonten Mbah Yai dawuh sing secara lahiriah ketoke niku kliru, aja diklirokne sik. Mergo kula mbukteni oh iki sing didhawuhi Yai Said memang fakta. Lek diarani Islam wong KTP nyatane Kristen. Lek dilokne Kristen kenyataane wis asyhadu alla ilaha illallah. Terus yo dadi banser. Mosok banser non muslim nggih mboten enten. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama waradat terkadang tumeka alaika ing atase sira apa al anwaru pira-pira nur fawajadat mongko nemu apa anwar al qalba ing ati mahsuwan kang den kebak-kebaki bisuwaril asari kelawan pira-pira gambare macem-macem makhluk fartahalat mongko bali apa anwar min haitsu nazalat saking arah tumurune anwar. Jadi ketika kita ngaji yang dimaksud ilmu itu bukan informasi yang diinformasikan dari orang yang kita anggap adalah guru. Umpama konteks ini ketika kita membaca kula ngomong ngeten-ngeten niku dudu ilmu, niku informasi. Ilmu iku meh kaya ngono. Tapi ilmu iku ora kaya ngono. Wong al ilmu nur, ilmu itu adalah cahaya. Al ilmu fi sudur, ilmu itu tempatnya di dada, la fi sutur, bukan di papan tulis. Maka untuk konteks sekarang itu sudah sangat jarang orang yang mempunyai level murabbi adalah orang yang menyampaikan ilmu dari hati ke hati. Kebanyakan orang sekarang adalah muallim, yaitu menyampaikan semisal ilmu yang diinformasikan kepada yang lain. Kalau murabbi, orang-orang yang mendidik hati kita, semacam Sayyidina Ibnu Athaillah Sakandari, walaupun secara lahiriah yang menyampaikan perkataan beliau adalah saya, atau tapi hakikatnya ketika kita datang, kita cocok dengan Sayyidina Ibnu Athaillah Sakandari, otomatis pengetahuan itu akan datang di hati-hati panjenengan. Jadi mau menang tok wis cukup, tapi syaratnya seneng. Tapi ora mungkin kula turu ten mriki jenengan lungguh ten mriku terus seneng. Lah niki mek etok-etoke nyampe ning ngeten lah jenengan seneng. Padahal ingkang kula ucapaken sanes pengucap kula ananging dawuh-dawuh saking Sayyidina Ibnu Athaillah As-Sakandari.
Tapi dengan catatan ketika hati kita sudah bersih. Kalau hati kita masih dipenuhi selain Allah, maka cahaya yang datangnya dari guru kita dalam konteks ngaji Matnul Hikam adalah Sayyidina Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Cahaya itu sudah di depan pintu hati kita. Akan tapi ketika hati kita masih ada kotoran, berubah menduakan Allah Subhanahu wa taala, maka pengetahuan atau cahaya itu kembali lagi. Lah mila ngaji niku namung ngenteni mbok sak detik rong detik resiki ati kula panjenengan. Lek ati kula resik ngilmu tumancep. Nalika ilmu tumancep, ketika kita baca apapun yang kita baca tidak akan mau bohong. Untuk konteks bahasa Arab seperti kita mengaji kitab seperti ini. Kalau hati kita penuh cahaya, maka kitab ini akan mengaku kepada kita. Al hikmatu, lah niku matur, Pak Yai kula diwaca mubtada niku kedah diwaca rofa. Oh khabare mengke ten wingking. Niku komunikasi langsung. Nah, kalau kita belum seperti itu, tandanya hati kita masih penuh selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak usah jauh, contohnya adalah para guru kita dari kalangan Jamiah Nahdlatul Ulama, yaitu Kiai Fuad Hasyim. Kiai Fuad Hasyim ketika di Rusia langsung bisa bahasa Rusia, ketika di Inggris bisa bahasa Inggris, ketika di Sunda bisa bahasa Sunda, ketika di Papua bisa bahasa Papua, karena hatinya penuh cahaya. Nah, padahal kecepatan cahaya itu berapa? Nah, IPAI kecepatan cahaya niku pinten? Per detik pinten? Wah, 300 pinten? Nah, 350 juta. Nah, berarti cepet banget. Jadi ini lek pancen kula panjenengan duwe ilmu, duwe cahaya, mulakno Gus Dur lek sinau niku mek fret. Koyok ora masuk akal wong kecepatan cahaya. Karo judule tok niku pun ngerti. Lah niki dipraktekne awake dhewe atine resik apa ora niki. Ngajine aja suwe-suwe nang ngarep tok engko lek mburine paham berarti ati kita penuh nur. Niki gawe buktine akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al Habib Abdul Haddad. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sing terbangan. Ya latifal lam yazal ultub bina fi manazal innak latiful lam tazal ultub bina wal muslimin. Ya latifal lam yazal ultub bina fi manazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Rabbana ya dzal ula bil mustafa khairil mala irfa'anil khalqil bala fa innahum dhafu ajmain. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latiful lam tazal ultuf bina wal muslimin. Wa min dhini uranil fitan waqfina kullal mihan wajud alaina bil minan waqfi adayal mu'tin. Ya latifal lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Wal qahta irfa' wal waba waj'al idana kal haba wa'mur rahimana warruba wa kullana aunam mu'in. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal
ultuf bina wal muslimin. Wandur ila sultanina wansurhu nasram bayina wahlik bihi a'da'ana waj'alhumu fil ghabirin ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin waslihu waslihna bihi waslih jami'a zabihi wasayyidina bihi waslih umural muslimin ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين أجب دعانا ربنا كما وأنت ودنا ولا تعاقب من جنى فأنت بالعفو قمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين واغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا واكشف لنا كروبنا آمين رب العالمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام وآله الغر الكرام وصحبه والتابعين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.